6. Ya 3,6 san. Perasaan balik bae. Jelo ya. Karo tak jelo kepanasan wae san. Mau kan gak nih gini? Nomor 1 speed. Balik bae ya. Balik bae. Riskan baterai nih. 3,5 misalnya. Tapi bening bening O3 pangan ya. Kembang edik. Tapi ki ampuh Mas. Apa ini? Antene. Aku dhisik sak rong ganten iki kan mlaku di medun 4 kilo. Wes. Hah? Oh, korek 75 coy. Ya, siap ya. Yo. Airmode. Oke. Mas bentang adem. Amin. Harapan aja bener tah? Sik harapan naik bisa muter terus sik. Kore masih itu. Medun tapi. Wis mumbul medun. Aman kata harapannya Mas. Baterainya iki aku ngecas wis 2 dino. Aman ya 3,7. Lian kan iki? Heeh. Aman, pokoknya ya wis lah, diukur dhewe lah. Siap. Ora jelo no, Mas. Ano ND filter Ayo di filter iku. Oke ya, bisa. Lanjut. Bismillah. Ada yang mendi arahnya mau ki lurus bener. Ya bener lah, arah ke lho. Pucuk kae kan anak-anak kan, Mas. Bukit kae enak padang-padang benak-benak lah arah kuwi. Padahal ngarepane dhewe ki ono omah karena ngetoki ya. Akeh bangunan-bangunan iki lho. Iya, ora aku. Ora ketok Mas pian. Sebelah kiri ki ngisor ki omah atap-atap ki ya. Dia kan yang lembah deh, yang ngisor. Ora ketok. Ketinggiannya ra enek Mas yo. Ora tak tampilke ya. Altitude? Nah iki Ora sama anune altitude ya. baterainya 3,6 aman apa ora? Aku mau 2,9 3,1 kan mau aku balik. Lah iki sampean minimal voltage sampean setting rong. Mbuh lali wis. Minimal voltage sampean setting 3,5. Padha karo lipo. Kudu balik. Soalnya dia bakal nyeblok dhewe. Anu bae lah, iki ketok lek sampean lali urung setting kok mending nek 3,6an kudu wis teko kene. Apa gitu 3,6 baterai ta? Per sel. Soalnya nggonku wis tak setting 2,9 minimal sel Mas. Balik dhewe otomatis ngono. Enggak, maksudnya sampean balik. Enggak balik soalnya kok sampean pasti mendon dhewe. Lek dhek nek minimal voltasene nak ngesore sen sampean setting. Nang beta flag e. Sampean gelion iso sampai biar pira bisa nih? Enggak sampai entek aku Enggak paling sampai 2,9 masih iso tak handle ngono lho. Ya maksudnya nek kene wis settingan 2,9 kan? Heeh. Dari semua setting aman. Wis iki pilotnya Mas. Terlalu anu enggak sih? Sing ngira-ngira sampean iki. Terlalu cepet apa lambat enggak sih? Ora, kamu sak menuan cepet kuyan suwi sak. Setak pitu. Sak pitu sak 8. Siji tengah kan? Nah, aku mau nak mburine Bukit ngono kalau. Kononya Bukit nah kan? Iya. Mas, sinyalnya mendek-mendek Mas. 3,1. Mbps mendek-mendek Mas. Iya, coba tak naik mana ya? Coba Mas. Baterainya Mas. 3,6. Iya. Lek sampean settingan 2,9 anteng sih, tapi lek sampean settingannya nih 3,4 anu maksudku. Aku ora ngerti kuwi aku. Ya mending balik-balik lah. Wis tenan. Di 2 kilo iki. Iya, 2 kilo. Bukan ono maksudnya lek nganti sak ngesore sen sampean setting. Heeh. Nyeblok dhewe, kuat kan ambruk digas tak kena ngono kalau. Oh. Low voltage ngono kalau. Iya iki ono dano iki Mas ya. Iya, kamu sik Ngisor itu. Iya. Kamu sik rono neh. Buni kae. Iki satu Mas. Jaraknya endi jarake? 2,3. Aku 4 mau kayak burine kae. Aku mengiri, orang anak rono, aku sebelah kiri. Oh, ngiri wae. Rono, aku mengiri rono. Pantesan sinyalnya elek MBPS. Aku mengiri rono. MBPS turun banget. Iki kasih lo, balik ya Mas. 19 Mas, Kurang tinggi dah. Ora sih. Ayo. Pak likur kowe. 3,6. Ya 3,6 san. Ora sen balik bae. Jelo ya. Karo tak jelo, kepanasan wae san. Mau kan gak nih kene? Nomor 1 speed. Balik wae ya. Balik bae. Riskan baterai nih. 3,5 misalnya. Balik bae. Enggak maksudnya di
settingannya sampean lali setting pira to? Lali. Samarku settingannya kok settingan lipo 3,4. Oke. Oh apik ya anjir. Dhuwur masih. Wih, dhuwur banget. Dhuwur banget tuh. Dhuwur banget tuh. Tapi sinyal BPS yang ngono. Iya dhuwur banget. Dun mana ya? Hah? Tak Mudun bae. dene. Jelo ya? Jelo rekan. Siapa ku? 30 seconds. Lurus wae iki wis. Dhuwur banget tapi. Iya, Tak medun meneh. dhuwur. Lagi dhuwur banget iki. 20 seconds. Dhuwur iki. Medune ben medun karo anu kan ngloyor. Sing ngloyor anu apa? Wah, satelit andal coy. 9, Sama record. 30 he, aku mau 19 mingguan. 6, 5, 4, 3, 20,5. 1. Timer 1 elapsed. 60 sebenarnya. Baterai sebenarnya masih akeh lho, Mas. Batune sik oke. Batune barang sik los iki saman. Cuman kuwi setting heh. Lek aku saiki setting aku lek biasa nggih lipo tak gawe 2,9 minimal loh. Tapi lek warning low-ne panggah tetep nek 3,5. Dadi ngono aku nggih lipo Aku nggak pernah nyeting baterai sih. rasanya setting baterai. Heeh. Soalnya enggak sama setting medun dhewe mesti. Saman kencan baterai biasanya kan digas ngeloyo kan. Heeh. Wis minimal voltage. Oh, aku minimal voltage tak kayak 2,9. Tapi nggak lipo engko 36 aku landing misan. Ini baterai oke sih baterainya. 3,6. Akeh baterai. Oke banget. Ya rekod ning 546. Iki mlaku pura sih. Laku seperti kok bakal loro. Cuma kan endure ketok lirih. Iki lurus ya. Aku mau kehilangan arah aku mau. Ah, lihat kok kono kok. 3,5 iki drone kecil. Aduh. Ini kan iki interferensi tok iki omah iki. Kayak sama ranggo lipo nek Wansan kayak. Lipo Ranggo Lion ya. iya. Bone lipo tok kan. Heeh. Gua apa ya lali aku. Kayak ngene beyan terus kayak. Iki ra patahan iki. Lho iki arahe di arah. Bener kowe mau. Lah iki lurus. Kayak kan padang sebelah kiri kayak ngen ade ketemu biasane. Oh. Ya ora, aku mau ngerono. Terus Iya, oh iya, iya iya, iki iya, kira iya. aku balik rene. Kira aku balik rene. Balik alon banget ya. Iya. Oh, jelo wae. Dijumbluk rene. Tapi gak nemen lah jelo nih. Eh, Lo baterai kan? Ya kan? Iya. Iki settingannya sama niki. Heeh. Ngono bae. 3,4 kilo baterai ya. Iku apa jenis warningnya 3,5. Biasanya lek warning 35 lek orang sama setting iku minimal voltage 3,4 nek beta flag. Oke. Wis teko to Wes, iki. teko kuwi lah kuwi kan apa sampean kuwi. Kurung kan drone kan. Oke. Merdu suaranya asem. Oke. Hah? Selamat guys. Suaranya ora nek ngisi-ngisi kayak nggonku no. Nek ger suara anu tok. Suara propel lah. Ya, sampai tujuan dong. Karek apa Mas? Ngarep pang apa ya? Ya soalnya ada madep nak matahari jadinya peteng kan. Ini lo baterai iki 3,4 ya. 3,5 warnanya, kok tak gitu. 3,5 warnanya iya. kan biasanya. Lagi lo. Kita tahu nih. Iya, loh enak. Iku warningnya. Terus Nek 3,4 digas wis ngelondoi biasanya kalau sama setting. Terus gak gelem munggah dhek otomatis landing. Tapi lek Ion iso nganti 2,9. Gonku kan nganti 2,9 kan. Itu 2,4 sebenarnya masih Iso separuh. Oke. Iso oke. Iya. Asparane medhu to ya. Ayo. Kita rekam ya. Apa ku nang kono. Wis. Oh, iki mana kan? Satelitnya bagus banget. Wah, 6 ya. Lu HP iki mau. Aduh, gini mau tak rekam po ya. Aneh. Aduh, gak kerekam gini lah. Aku nggawe Lali. nggawe kamera aku iso ngene kok ora digendongi anu, digendongi digone sama anu ya. Enggak ono apa nih? Ora nak montinge. Sing di. Di action-e sampean? Tak cepat ya. Aduh, iki mikrofonnya rak kerekam lah mau lali, buru-buru. Iku Lion sebenarnya iso nganti anu. Iso nganti ndek banget voltasenya.
Isi piro? 3,5 ngono. Panas kan? Ini kayak cuy, ademe. Ademe suwi banget. Tak dudahi nggonku mau. Oh, iki jane. Bisa nih aku.